Sering bingung golek bakul seblak enak neng Pekalongan? Iki jawabane. Gue disclaimer wae bahwa bakul seblak sing tak sebutke bariki adalah bakul-bakul seblak sing pernah tak konten utawa sing pernah tak parani. Neng nomor telu ana seblak Lasit sing lokasine neng Gang Songo Medono, Kota Pekalongan, tepate neng mburi omahe almarhum Pak Kiai Kumaidi. Neng seblak Lasit iki selain rasane sing enak, regane juga iso dibilang murah. Gue rego paket seblak iki mulai dek 8.000-an dan gue topping prasmanane mulai dek 1.000-an. Murce alias murah cekali. Neng nomor loro iki aku bakal nyebutke seblak neng Jalan Kusuma Bangsa, Panjang, Kota Pekalongan. Ya, seblak Abisra. Neng seblak Abisra iki total topping sing disediakan ono 100 punjul. Sadurunge mlebu neng nomor 1, aku bakal ngeinformasi bahwa kaos urusane jeliki wis mulai iso dipesen. Regane mung 99.000 tok nggo size S sampai XL dan lengan pendek. Tapi sampean juga iso request lengan panjang dan upsize. Nek sampean minat tuku kaose, DM neng aku wae yo. Neng nomor 1 tak lain dan tak bukan, ono bakul seblak sing paling rame. Lokasine neng Kutosari, Kecamatan Doro, Kabupaten Pekalongan. Ya, seblak Bang Mus. Salah siji menu favoritku nek aku neng seblak Bang Mus adalah seblak ceker kering. Nek sampean pengen brono, seblak Bang Mus iki dodolan dik jam 09.00 esuk nganti jam 09.30 bengi. Di antara 3 bakul seblak sing tak sebutke nembe, ono rak sing dadi favorite sampean? Tulis neng kolom komentar yo.